Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kuwana fasal suwiji. Fi bayani wujubi taqlidi ing dalem mertelake wajib taklid. Taklid niku manut padha karo tabi', cuman lebih daripada tabi' sebenarnya taklid itu. 5 maring wong laisa kang ora ana iku lahu kudeman apa ahliyatun sifat, apa ahliyatul ijtihadi, sifat ahli berijtihad, apa ahliyatul ijtihadi, sifat ahli berijtihad. Modelnya awake dhewe kabeh kudu taklid, ora enak sifate wong ahli ijtihad kabeh. Makanya ada sebagian ulama yang menyatakan bahwa pintu ijtihad sudah tertutup. Pintu ijtihad sudah tertutup, tapi sebenarnya tidak tertutup sama sekali. Pintu ijtihad selamanya tetap terbuka. Artinya liman lahu ahliyatul ijtihad, tetap terbuka bagi mereka-mereka yang memang memiliki kapasitas untuk berijtihad. Bagi mereka-mereka yang tidak memiliki kapasitas berijtihad, maka Ahlussunnah wal Jamaah, para ulamanya menyatakan wajib untuk taklid. Yajibu wajib inda jumhuril ulama mugue agung-agungnya ulama atau mayoritas ulama. Al-muhaqqiqina kang padha nyatakake iya jumhur ala kuliman wajib ing atase ala kuliman wajib ing atase saben-saben wong. Laisa kang ora ana iku lahu kudeman apa ahliyatul ijtihadi, sifat ahli berijtihad. Al mutlaqi kang mutlak. Bahkan mriki enten ijtihad mutlak. Nanti ada ijtihad mutlak, mujtahid mutlak, ada mujtahid madhab, ada mujtahid fatwa. Jadi tingkatannya beda-beda. Mulane kula jenengan sampeyan sadurunge dadi ahli fikih ini kudu paham siapa ulama-ulama yang masuk kategori mujtahid mutlak, siapa ulama-ulama yang masuk kategori mujtahid madhab, siapa ulama-ulama yang masuk dalam kategori mujtahid fatwa. Wa ingkana lamun tono sapa man kut khasola teman-teman bisa ngasilake yo man ba'dul ulumi ing setengahe pira-pira ilmu al mutabarate kang muktabar fil ijtihadi ing dal ijtihad apa taklidu qaulil mujtahidina manut pengucape ulama-ulama ahli ijtihad. Wal akhdu lan ngalap bi fatawa kelawan pira-pira fatwane mujtahidin. Liyakhruja damun to ngetokne sapa man an ahdati taklifi saking ikatane taklif bitaklidi ayyihim kelawan taklid marang mujtahidin sa'a kang ngersakake sapa man liqaulihi ta'ala krana dawuh Allah Subhanahu wa taala fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sementara bagi mereka-mereka yang mampu menggali sampai pada tataran apa itu mentarjih atau
mengistimbat dalil dari kata-kata dari pendapat-pendapat para ulama mujtahid mutlak, maka wajib bagi mereka itu. Makanya dadi santri lek duwe ilmu aja meneng ae, wajib menggali hukum-hukum ya minimal itu untuk diri sendiri. Fas'alu ala dzikri kuntum la ta'lamun. Fas'alu mongko padha takono sira kabeh ala dzikri ing ahli ilmu. Jadi ala dzikri niku dudu ahli zikir, dudu ahli wiritan. Ahli zikir niku ahli ilmu. Tapi kenapa di sini Al-Qur'an menggunakan redaksi zikir? Kenapa tidak langsung ahlul ilmi ngono ya, kok ahlul zikri? Karena tidak semua ahli ilmu itu ahli zikir. Tidak semua ahli ilmu itu ahli zikir. Jadi ahli zikri itu adalah mereka-mereka yang sudah di atas tingkatan ahli ilmu. In kuntum lamun tono sira kabeh iku la ta'lamun ora padha ngerti sapa sira kabeh. Fa'ujaba mongko majibake sapa Allah as-su'ala ing takon alaman ing ngatasi wong. Lam ya'lam kang ora ngerti ya mandalika emku mono zikir. Wa dzalika utahe mengkono soal iku taklidun ya diarani taklid li alimin maring wong kang alim. Lek wis wani takon iku kudu manut. Takon dijawab bantah, enggak manut jenenge. Hah? Sakniki niku kathah. Hei, napa hukume niki? Dijelas ning ngeten. Wah, kula mboten seneng ngoten-ngoten niku. Kula golek kiai liyane lek ngoten. Yo, apa jenenge? Wani takon kuwi kudu wani takon kudu wani manut. Lek wani takon cek golek second opinion ya ora taklid kuwi jenenge kuwi. Mulane teng mriki niki sadurunge takon iku kudu ditata tenan niate, kudu ditata tenan napa niku pertanyaane kudu ngerti tenan sapa sing ditakoni. Sakniki niku modele wong ahli ilmu niku, modele sakniki niku. Mbok ditakoni apa jawab. Akhire kabeh wong ya takon apa ae ditakoni. Padahal tidak semua persoalan itu harus ditanyakan. Mulane Kanjeng Nabi niku dawuh, tondo-tondone wong kelek goblok kuwi kan nek petakonan kabeh pitakonan dijawab kuwi goblok malah. Malah diarani goblok malah. Terus sakniku kabeh ditakokno. Ya Allah. Ya Rabbal alamin. Nah. Mulane sing ning LBM barang ku ya kudu pinter-pinter ya. Kudu pinter-pinter. Nek kira-kira pantes apa ora dibahas. Soalnya ngeten, kenapa kok seperti itu? Karena kadang-kadang jawaban itu justru mempersulit orang yang bertanya. Al Quran kan wis gambarnya tuh bagaimana Bani Israel kayak kekacauan di masyarakat tentang pembunuhan. Akhirnya masing-masing firqah itu saling tuduh bahwa pembunuhnya si A, si B seterusnya. Akhirnya sampai hampir terjadi perang teng masyarakat nih. Wah, iki sing mateni wong Madura iki wong cara wong kene. Wong Madura. Napa? Ciri-cirine nek celurit. Ora iki. Delok celurite koyo ngene iki dudu celurit Madura iki. Wah, saling akhirnya hampir terjadi peperangan. Maka kemudian mereka bertanya kepada Nabi Musa alaihissalam. Kemudian dengan pertanyaan itu apa? Dijawab. Kalau kalian benar-benar ingin tahu siapa pelaku pembunuhan itu, maka sembelihlah sapi. Coba umat Bani Israel waktu itu berkata, sami'na wa ata'na koyo umat Kanjeng Nabi.
Wis pokoknya sembarang sapi dibeleh kena. Wong kalimatnya beleo sapi. Berarti beleh sapi nopo kewan mbok abang mbok ireng, mbok abang mbok putih, mbok sapi Bali, mbok sapi Jawa, pokoknya sapi jenenge sapi dibeleh kena. Tapi krana oleh takon kuwi jarak pancene Bani Israil iki. Jarak. Akhirnya ya dijawab. Lho sapi ini kan akeh, sapi sing piye? Nah ngono dadak ngono iki. Lah sing sapi sing piye? Sapi sing lemu, sapi sing ora tau digawe nyingkal, wong nyawang mesti seneng. Ngono kuwi. Jawab ngono. Akhirnya kesulitan mencari walaupun akhirnya ketemu, akhirnya kesulitan mencari. Kesulitan mencari sudah gitu harganya mahal. Harganya mahal. Ternyata teng tafsir atau bari menjegakan. Itu memang carane Gusti Allah ngangkat derajat bocah yatim ternyata. Ternyata yang punya sapi itu cah yatim. Cah yatim yang tinggal bersama ibunya. Saking senenge ning sapi no. Yang senenge sapi dirawat, tak tahu digawe, terus pokoknya dirawat. Sampai kulitnya apa rambutnya iki gila beling. Karena saking cintane, wong wis kadung cintane kan ya harga iki sak karepe dhewe to. Harga sak karepe dhewe ya wis oleh mbok tuku, tapi dengan syarat harganya itu sejumlah keping emas yang bisa menutupi kulit sapi itu. Wis pirang keping emas kira-kira. Sapi ini kira-kira berapa keping emas kira-kira? Ribuan keping emas. Akhirnya yo ngamuk-ngamuk asem mana wong Yahudi, wong Bani Israel waktu itu. Nah itu tidak setiap pertanyaan itu, tidak setiap persoalan harus ditanyakan jawabannya. Dan tidak semua pertanyaan harus dijawab. Kadang-kadang diammu itu juga merupakan jawaban. Mulane nyapa to santri kae. Panjenengane pondok. Budi kongkon apa karo kiai wis ora takon. Ora tau takon. Ngidul nek apa wis ora takon. Karena emang adabnya bertanya, adabnya udah diperintah itu ya seperti ini. Wa ta qaulu ta'ala iku amun sifate am likulil mukhatabina. Kedue saben-saben mukhatab niku ya komunikan itu orang yang diajak komunikasi. Orang yang berkomunikasi namanya komunikator. Jadi ada komunikator, ada komunikator. Waya jibula yazim apa ayakuna yen tono apa qalu ta'ala iku aman fi suali ing dalam takon. An kulima sing saben perkara layak kang ora den beri apa lil ijma'i maring ijma' ala annal amata ing atase sak temene perkara umum iku lam tazal ora gisir fi zamani sahabat ing dalam zamane sahabat wa tabi'in lan tabi'in wa kulli qudusil mukhalifina lan saben-saben muncule persoalan yastaftuna kang amrih fatwa al mujtahidina ing wong kang ahli ijtihad. Jadi karena ini artinya itu ya fi kulli waqtin wa makan, fi kulli zaman wa makan, di setiap waktu dan di setiap tempat. Ketika menjumpai persoalan maka diwajibkan kita untuk bertanya. Tidak boleh kita menginterpretasikan dengan pikiran kita sendiri, tidak boleh. Wah kira-kira hukumnya ini, nggak boleh hukum kira-kira itu nggak boleh. Disebut sebagai sebuah hukum itu karena ada kepastian. Disebut sebagai sebuah hukum itu karena ada kepastian apakah ini halal, apakah ini haram. Makanya kadang-kadang
jenengan niku lek cethuk wong, oh ngeten iki hukum hadza qaulani. Angger ditakoni kuwi hadza qaulani. Ki tandane bahwa wong kuwi ilmu durung sikok. Walaupun seolah-olah itu ketika dia punya dua pendapat ya. Seolah-olah ngoten. Tapi lek hukume ditafsir lah, ngene beda maneh. Lek hadza qaulani, waduh, iki nyeketok bahwa dia bukan ahli ilmu. Tapi lek ngomong hadza tafsir ditafsir dhisik. Nah, contoh gitu. Itu beda maneh kualitas orang yang ditanya seperti itu. Nah, lebih cilaka maneh itu adalah orang yang ketika ditanya bagaimana hukumnya ini? Menurut saya, wah ini kementus namanya. Hukum menurut saya itu namanya namanya kementus. Seolah-olah dia menempatkan dirinya sebagai mujtahid mutlak, iya kan? Karena dia secara langsung telah mengistimbat suatu hukum. Padahal mengistimbat suatu hukum itu dalalahnya harus jelas semuanya. Nah, ngene. Nah, wong sing tawaduk niki sik ngantos rumiyin nggih, ditingali kitab riyen. Ini mung tawaduk. Lek teng kitab niki hukume ngeten. Lek kitab niki hukume ngeten. Orang seperti ini lebih selamat. Mungkane kula piyambak lek ngaji seneng gawe kitab timbangane ngaji lawaran ngono kae. Ngaji gawe kitab ku enak. Jere sapa? Kita ngono kan ngono jelas. Jadi ada sandarannya, ada sanatnya ngoten. Makanya kenapa ada dawuh laula sanad laqala man syaa masa. Apabila orang tidak bersanad, maka orang akan berbicara seenaknya gitu. Dan ketika berbicara seenaknya, maka hukum ini akan awut-awutan, tidak ada kepastian. Dan pasti ketika hukum yang disampaikan tidak ada kepastian, pasti akan timbul ta'arud. Apa ta'arud itu? Ta'arud itu berarti akan timbul pertentangan. Akan timbul kontroversi. Akan timbul kontroversi. Walaupun hukum itu sendiri menurut ulama-ulama itu ijtihad, itu kemudian hasilnya tidak sama. Satu dengan yang lainnya. Makanya muncul kemudian madhab-madhab dan sebagainya. Itu akibat dari proses istinbat, proses istidlal, proses penggalian hukum dengan dengan sudut pandang yang berbeda. Sebagai satu contoh, teng Quran niku ana enten aula mastumun nisa. Niki lek menurut ulama-ulama Hanafiyah, la mastumun nisa ini bermakna jima. Mulane lek gur sekedar nyekel ngambung enggak batalne wudu. Tapi Imam Syafi'i berkata lain, bahwa la mastumun nisa selama itu yang demek. Dengan berbagai macam dalil dari apa yang telah mereka keluarkan sebagai dasar memaknai lamastumun nisa. Itu karena sudut pandang yang berbeda. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi amin. Jadi lam tazal fi zaman sahabah wa tabi'in wa kullu hudus muhalifina astaqtuna al-mustahidina wa yattabi'unahum lamanut
dzikri fil ahkami syariati fil ahkami dalam pro asyariyati kang bangsa syarat wal ulama lan manut ing ulama fa innahu moko sak temene amah lan ulama iku yubadiruna age-age ila ijabati su'alihim maring jawabi pertanyaane amma min ghairi isyaratin saking tanpa aweh isyarah ila dzikri dalili maring oleh ngukur dalil. Lek ning masyarakat sing sifate umum itu lek ngomongne ilmu syariat itu tidak memakai isyarat. Jadi memang salah satu daripada ciri-ciri ilmu syariat itu anti isyarat. Beda maneh lek ilmu tasawuf. Ilmu napa niku? Ilmu kewalian. Ilmu kewalian niku isine isyarah tok. Contoh, riyen niku Mbah Kandan niku nate dawuh. Niki aukamakala niki. Iki zamane jati ketelusupan ruyung. Ngaji sering ya. Ini Mbah Kandan dawuh ngoten niku. Iki zamane jati ketelusupan ruyung. Ngertos ruyung mboten? Ora ngerti ruyung. Sekarang yang cah milenial tapi ora ngerti ruyung. Wong jati kok iso ketelusupan ruyung lho piye? Sepiro kuwate ruyung iso nelusupi jati. Ruyung niku nanu nggih. Ruyung niku kan kayu klop glubu niku Bang. Kayu glubu sing enom niku ruyung. Apa enek ceritane kayu glubu enom iso ngalahne kayu jati. Maksudnya ngeten, ketoke kaya jati tapi tibake ruyung. Jadi orang itu hanya menampilkan mementingkan penampilan lahiriah tanpa mementingkan penampilan tanpa memperhatikan batiniah. Ya kaya ngeten niki gawe to udeng NU tenan ya mbok. Gayane tok. Iki gursange makabah. Ora kok NU tenan ngono. Ya mbok. Kok ya isin sampe ngakoni NU. Tapi lek ra ngakoni NU ki ya piye? Lek NU biyen iki amanah wasiate Mbah Kanter NU. Soalnya Mbah Kanter niku termasuk muasis NU teng Blambangan. Jadi sakderenge enten NU Banyuwangi niku enten riyen NU Blambangan. Sareng-sareng kalih Mbah Yai Dimyati Pundungan. Sing didugeni kalih Hadratus Syekh Mbah Yai Dimyati kan ngedekne NU teng Banyuwangi biyen Blambangan. Yang ngedekne NU teng Blambangan sing diutus niku kalih Hadratus Syekh niku Mbah Yai Dimyati. Karena Mbah Yai Dimyati niki termasuk alumni Tebir. Terus akhirnya karena wekdal niku sing alumni Tebureng niku Mbah Kanter termasuk alumni Tebureng. Akhirnya terus didhawuhi kan nyarengi Mbah Yai Dimyati bentuk NU Blambangan. Ini termasuk muasis pertama. Mbah Kanter niku terkenal kereng, ning hukum niku terkenal kereng. Tegas, jane ora kereng, tegas. Sampai umpamane nek rapat NU niku kok Mbah Kanter niku menyatakan siap hadir, siap rawuh. Niku mesti teng undangan niku enek tulisane NB. Harap pakai songkok Mbah Kanter rawuh. Mesti ngoten niku. Lek Mbah Kanter kok kersa rawuh, niku enek NB ni teng undangan. Mbah Kanter
harap pakai songkok Mbah Kandar rawuh. Mbah Kandar rawuh. Sampai ngoten niku saking kerenge lek babakan apa tegase Mbah Kandar lek babakan lek nurut ceritane Abah ini niki diamanati iki ngeten. Iya elingno nang masyarakat yo. Masyarakat pas wayahe mantenan iki ora usah kuwade-kuwadean. Mbah Kandar ngono. Nggih Mas Ali, jeneng nate dawuh nggih. Ora usah kuwade-kuwadean. Kenapa kuwade kuwi tinggalane wong Hindu. Ngono kuwi Pak, sampe ngono kuwi. Mbah Kandar saking tegase pengin jaga. Lha sakniki meh kabeh kiai lek mantenan niku gawe kuwade lho ya piye. Mosok ape diberantas ngono kuwi. Ngono ya. Kabeh kula biyen ya putune gawe kuwade kan. Semeh kabeh nu gawe kuwade. Masyaallah. Tapi kirangan apa dasar pemikirane Mbah Kandar ini wekdal niki kula menduga untuk memurnikan apa? Memurnikan syariat. Ben ora campur-campur. Ngono pancen Mbah Kandar niku tegas soal hukum. Napa malih urusan bondo. Makanya Mbah Kandar kenal wiraine teng mriki urusan bondo. Masyaallah. Mbah Kandar. Lek ora halal tenan. Mboten kersa dah. Kebiasaan Mbah Kandar niku no ceritane sing sepuh-sepuh putra-putrane mboten nate nrimo santri ning dalem mboten nate nggih Mas nggih. Mboten nate nrimo santri ning dalem mboten nate. Lek pengen nyowakne anake syaratnya jamaah subuh. Lek jamaah subuh kok enek wong gak mulih-mulih berarti iki wali santri ape masrahne. Ngono kuwi terus jawabane mondokne nggih. Wis rasan balik wis ngono kuwi. Ya saiki enek wali santri ora sowan kan ya dirasani. Kuwi lho opo sih dadi wali santri ora sowan karo kiai. Ternyata niku enek sirine. Dereng dangu niku Mbah Yewar niku dawuh. Sirine niku napa? Wali santri kuwi lek sowan. Lek jere medurane napa? Nyabis nggih. Lek medurane nyabis. Nek Jawane sowan. Iki mesti woh pake woh. Mesti niku enek napa sing digawa. Mbuh niku napa? Mbuh niku raketang napa gula sekilo raketang. Apa iku telo wis pokoke mesti enek sing koyo ngoten lho ngono kan ya ngrepotne. Mbah Kandar sampai sak ngoten niku. Mikire kan terus. Ini wirai. Malah rumiyin niku krana saking wiraine. Niku abah niku nate ditimbali Mbah Kandar. Diceritani, aku mambeng iki awakku dadi perak. Sampai tak jeliwiti aku jek urip apa wis ning alam kono, wis ning alam barzah kira-kira. Tak jiwiti lho, jek urip tibake aku, tapi kok dadi perak. Terus perak nih. Karena saking wiraine. Jenengan nggih saged ta, pokoke rezekine sing jenengan daru mesti halalan thayyiban dadi perak. Ora pinginan kae wong wis ora pinginan. Mas ora ndek bojo ya ora pengin. Ora ndek bojo, roh kancane goncengan pengen Mas. Gur pengen tok. Ya lek pancen pengen ki yo bismillah. Golek ngene. Sakniki ini kan awake dhewe niku kakean pengen
Napa? Ora iso ngendhaleni pingine ya krana ora iso mujudne kepinginane. Kan ngoten nggih, akhir kemrungsu muripe niku. Kuru. Saya tak delok alumni iki lemu-lemu dadi seneng. Seneng berarti ora kemrungsu muripe. Wes stay. Walayan ulan ora nyegah ulama ing amah andalika sang mengkono-mengkono yastaftunal mustahidina amrih fatwa. Jadi andalika niku yastaftuna mustahidina. Jangan sampai kalau memang masyarakat itu memang membutuhkan sebuah jawaban dari persoalan, maka jangan dicegah kalau memang kita mampu untuk menjawabnya. Tapi lek gak iso jawab, jangan dipaksa untuk menjawab. Saniki kula bejane, saniki kathah modele wong iki takoni apa ae jawab, mbok salah mbok bener dijawab kabeh. Beberapa waktu yang lalu enten viral toh, balik nih TV Indonesia ditanya gimana hukumnya Islam Nusantara haram, langsung haram itu haram. Akhirnya setelah 1 bulan kemudian diprotes minta maaf, ternyata nggak jadi haram, lebih ya jalan. Ayo, ini yang akhirnya membuat masyarakat itu bingung. Makanya di saat semua media terbuka kayak ngeten niki, ahli ilmu bener-bener kudu ngati-ngati tenang. Soalnya kabeh sakniki niku kabeh iso viral. Ngene iki yo iso viral ngene iki ya. Niki yo iso viral. Wis kadung munggah ini semua orang bisa mengakses kan. Kalau memang tidak memiliki kemampuan untuk menjawab, ya sudah, maaf, saya tidak bisa menjawab. Saya akan membantu mencari jawabannya. Saya akan bertanya kepada orang yang lebih tahu. Kulo niku tasik kemutan akhlake ulama-ulama biyen. Era-era 80 atau 90-an awal lah, 90 awal tasik. Niku lek enten kiai takoni, "Yai, hukume ngeten iki pripun?" Jenengan tangkel kiai mriku mawon nggih, niku langkung ngalim tinimbang kula. Ngoten. Biyene ngoten niku. Lah ngeten niki sing dikongkon ngeten iki ya budal tenan. Budal golek kiai ditunjukne karo kiai iki mau. Saniki niki ora. Yai nganu, hukum niki pripun jenengan tangkel kiai mriku mawon nggih. Ya sida gak takon tenan. Mulane bingung ngadep urusan gini-gini. Ora dijawab, engko ya ora entuk jawaban. Dijawab aku ki kurang menguasai atau misalnya seperti itu. Atau mungkin dari segi akhlak nih kurang elok atau seperti apa. Lembian budal jamaah. Kiai dawuh matus ngeten niki enteng. Lho sakniki umpamane, yai kula badhe tangkel hukum ngeten-ngeten niki pripun? Anu nggih, kula niki kirang menguasai ngeten niki. Jenengan tangkel kiai mriku mawon nggih. Nang kiai mriku. Ngene iki yo ngelong-ngelone, takone dadak ngobat ngabik ning. Ngoten iki jawabane ning ngoten niki. Akhirnya masalah tidak terpecahkan akhirnya malah. Lah niki lha mulane sakniki niku pun zamane zaman fitnah. Ngati-ngati. Zamane jati ketelusupan ruyung. Zaman jati ketelusupan ruyung itu ya itu tadi. Niki lek bahasa Al-Qur'an apa talbis. Talbisul haqq bil batil. Jadi tercampur aduknya, terkamuflasenya. Jadi antara kebatilan dengan kebenaran. Ngati-ngati.
Layan hunaum aja nyegah walayan hunaum lan ora nyegah sapa ulamaan ammah andalika saya mengkono sabunal mustahidina min ghairi nakirin saking sakliyane anane wong kang ingkar fakana mongko ana yubadiruna iku ijma'an dadi ijma' ala itba'il ami ing atase manute wong kang kuduh lil mujtahidina maring wong kang ahli ijtihad. Jadi kula jenengan iki pangkate kita sepangkat awam. Pangkate satu pangkat awam lek durung sampai pada pangkat mujtahid. Belum sampai pada pangkat mujtahid. Wali anna famal ami krono pemahamane wong awam minal kitabi saking kitab Al-Qur'an wa sunnati lan sunnah iku sakitun gugur an khaizil i'tibari saking panggonan kang den wilang-wilang ibarate. Karena apa? Pendapatnya orang awam itu ketika dihadapkan dengan orang yang ahli mujtahid maka otomatis gugur. Otomatis gugur. Misalnya sampean Kang Roni apa sowan ning kiai takon masalah babakan rabi. Yai kula niku sekecone rabine kapan? Yo bulan ngarep ae. Bulan ngarep ae. Lha kok Kang Roni jawab menurut saya itu terlalu lama kiai. Nah, itu namanya terlalu lama kalau bulan depan. Itu ada dua pendapat, pendapatnya kiai dan pendapatnya santri. Pendapatnya kiai itu bulan depan, pendapatnya santri secepatnya, kan ngono ya? Secepatnya. Bagaimana ini? Ini tanya nih. Ini sebaiknya milihlah pendapatnya kiai, karena pendapatnya santri itu masuk pada kategori pendapatnya awam yang dihadapkan dengan pendapatnya orang khusus. Pendapatnya orang awam otomatis gugur jika berhadapan dengan pendapatnya orang khusus. Makanya sistem demokrasi kita itu sebenarnya one man one vote itu sistem demokrasi boh gitu aja. Demokrasi yang sebenarnya tidak adil. Karena apa? Demokrasi one man one vote itu pendapatnya profesor sama dengan pendapatnya orang tidak sekolah. Pokoknya DE punya surat undangan nyoblos di TPS. Niku statusnya sama satu suara. Nggih mboten niki. Lho mosok profesor wis pendapatnya podo. Dianggap podo karo pendapatnya wong sing gak tahu sekolah. Makanya di NU sekarang ini sudah mulai dihidupkan sistem ahlul halli wal aqdi ben sing khos-khos sae awake dhewe santri manut. Lek sampean melo NU niku mesti taslim karo hasil pilihan Gus Yahya karo Kiai Miftahul Ahyar. Wis taslim kenapa pangkate awake dhewe iku santri. Lho sing milih-milih kae kiai-kiai wong khos ae. Lah kok sampean wah menurut saya Gus Yahya ini enggak pas ini. Masih lebih bagus Kiai Said Agil Sirot. Oh goblok berarti kowe. Wah dengan alasan begini. Walaupun menurut akal sampean itu benar, maka sebenarnya menurut Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari enggak benar sebenarnya pola pikir seperti itu. Makanya kemarin itu ketika muncul rekomendasi dari PWNU Jawa Timur mencalonkan Pak Kiai Miftahul Ahyar dan Gus Yahya
Ini sebenarnya di kalangan muda-muda itu, kalangan Ansor, kalangan Ibnu, kalangan Isnu itu punya calon dewe-dewe. Punya calon dewe-dewe. Ini calon dewe-dewe. Maka kemudian semuanya ditepis dengan apa yang disampaikan Gus Kausar itu ya. Abia idza istihadal khosuna fayatabi'unal am. Apabila sudah berijtihad, orang-orang khos ini berijtihad, maka gugurlah pendapat orang-orang yang umum. Bagi kita itu adalah hanya satu kata, sami'na wa ata'na. Jadi ngata. Tapi lek pilbub gak sami'na wa ata'na ya. Lek pilbub gak sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na. Nah, gitu ya. Jadi seperti itu. Illam yuwafiq, illam yuwafiq senajan ora faham afhama ulama al-haqi ing pira-pira pemahamane ulama al-haq al-akabir kang gede-gede, al-akhyar kang terpilih. Fa inna kulla muqtadi'in, karena sak temene saben-saben wong ahli bid'ah wa dhalin lampang kesasar iku yafhamu faham ahkamau ing pira-pira hukume kul al-batilata ing kebatilan minal kitabi saking kitab pas sunnati lan sunnah. Jadi wong ahli bid'ah itu adalah orang-orang yang memaksa untuk memahami kitab dan sunnah, Al-Quran dan sunnah dengan tanpa berpedoman kepada pendapatnya ulama-ulama yang muktabar. Napa sing diarani sak karepe dhewe, rasionalis. Mereka lah orang-orang ahli bid'ah itu adalah mereka-mereka yang sebenarnya liberal itu ya seperti ini. Orang liberal itu ya seperti ini. Orang-orang yang mencoba memaknai Al-Quran dan Sunnah dengan rasionalitas mereka sendiri. Itulah mereka liberal itu sebenarnya. Jadi menurut pemahamannya awake dhewe. Lah hari ini tuh banyak di masyarakat itu ngoten nih. Yang lek kiai ngomong ini, wah menurut kula mboten sae yai ngoten niku yai. Akhirnya kiai mumpet golek celah, golek kaul sing oleh iki kira-kira oleh apa ora. Mulane kula niku nate curhat salah satu kiai ahli istihad. Ahli baksul masail. Biasanya dadi nggon pitakonan. Mereka mengatakan, Gus, pokoknya sampai nemu kitab mriku enek kaul oleh wis oleh mawon Gus. Wis oleh mawon ngono Gus. Wong ngoten ya nggih. Ya, lha pripun malih? Mungkin ini adalah tahapan-tahapan dakwah. Tahapan-tahapan dakwah. Fabi ayyi rahmatillahi lintalahu. Maka dengan rahmat yang mana yang kemudian engkau bisa bersifat lemah lembut kepada mereka? Jadi wong ning masyarakat terutama yang memegang amanah Quran dan Sunnah ini bener-bener nih harus menguasai fikih dakwah ini kudu menguasai lah semua segi keilmuan. Tidak hanya sekedar ilmu-ilmu fikih halal haram. Legur ilmu-ilmu fikih tok dalam arti adalah ilmu nopo niku fikih ansih. Yang dimaksud fikih ansih itu adalah produk daripada ulumul fikih, ilmu-ilmu fikih. Maka ya akan terjadi banyak benturan.
Berpaham-paham fikih tok, tapi gak ngerti kawaid fikih. Gak ngerti usul fikih. Nah, ini juga akan berbahaya. Wa yahudu lan ngalap yaqul min huma saing kitab lan sunnah. Wal halu utawi kenyataane tingkah annahu sak temene ahkamuhu sak temene kul iku la yugni ora semugih minal haqqi saking perkara kang hak saean ing suwiji-wiji, padahal mereka tidak memiliki kapasitas untuk menggali hukum, untuk menyatakan sebuah kebenaran. Nah, inilah yang penting kedah kula panjenengan sami pahami bahwa untuk mencapai pada tataran mujtahid itu banyak sekali syarat-syaratnya, dan pangkat mujtahid, derajat mujtahid itu hanya bisa kita raih, yang hanya bisa diraih dengan ilmu. Makanya proses tolabul ilmi tidak boleh berhenti pada satu masa. Sebagaimana apa yang Rasulullah sampaikan, minal mahdi ilal lahdi, sejak dari ayunan sampai kepada liang lahat. Dan santri-santri itu harus jadi pelopor di masyarakat tentang nasrul ilmi ini, tentang tolabul ilmi ini. Bukan berarti ketika jenengan sudah menjadi alumni berarti sudah berhenti proses tolabul ilminya. Kebanyakan tuh kita itu seperti itu. Ketika sudah selesai nyantri dari alumni itu leren wis ngaji wis leren. Alasannya nopo istighol. Alasannya sibuk, ketungkul penggawean, ketungkul golek ekonomi. Mulane kula suwun niku sak repot-repote. Ini kudu enek waktu, disisihkan waktu lah. Entah itu seminggu sekali, entah itu sebulan sekali, kangge ngaji. Eling-eling, ngurip-ngurip. Napa niku nur kesantrian, cahaya kesantrian sing wonten napa niku rohani panjenengan sedaya. Sajane ngaji ngeten niki ya abot. Ngaji rutin ngeten niki abot. Ngaji rutin niku lho abot wis masyarakat ngeten niki abot. Ngaji rutin niki. Karena pasti itu akan benturan dengan kegiatan, kepentingan yang lain, kan mesti dong nggih. Mesti ngoten niku. Sing biasa setengah 8 dadak molor sampai setengah 9 sampai jam 9. Seterusnya ngono-ngono kuwi wis. Mulane kula niku panggah maklumi mawon wis dene wis masa molor-molor itek. Diomongi tengah 8 tekone jam 9. Kula maklumi mawon, maklum nanti keluarga sing tulusi ora kursi iki. Situasine wis gak padha karo biyen. Tapi senajan to ora padha karo biyen, tetep santri aja ninggal ngaji. Tetep santri aja ninggal ngaji. Semoga-moga mawon nggih. Nur kesantrian awake dhewe, ribatiyah ruhaniyah awake dhewe kalih para guru, utamane kalih Mbah Yai Kata, tetep terus nyambung ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal